Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng panjenenganipun para pinisepuh sesepuh ingkang pantes kawula pundi. Mugi kadoro panjenenganipun Bapak Kepala Dusun, Bapak RT, Bapak RW sumrambat dumateng undangan langkung-langkung rumahan saking paring sedaya ingkang tansah kawula pektosi. Wonten keparingipun kula kepeksa gempil kamardikan panjenengan awit kula dalu kalenggan menika dipun resaya kaliyan anak kula yanto sak keluarga ingkang inti lan tujuanipun dalu kalenggan niku sareng-sareng ngapuntenaken penyuwunan wonten ngarsanipun Gusti Allah amung sakderengipun langkung rumin monggo sesarengan kita dherekaken tansah ngunjukaken rasul wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung awit karana kemurahanipun panjenengan sedaya dalasan kula dalu kalenggan menika taksih dipun keparengaken pinarakem pamanunggal silaturahim wonten panginanipun anak kula yanto sawarga sedaya kala taksih dipinayungan karayun ginanjar kabagyan satemah sedaya saged mangke rahayu boten wonten pambenganipun dene menggah anggenipun ngawontenaken rarakitan pangalus semanten kathahipun boten sanes sedaya penyuwunanipun yanto sakeluarga ingkang sinepuan Bapak Sarmono Kodene saking warung ugi para pinisepuh sedayanipun sedaya penyuwunan kala wau puncakipun sedaya nyuwun wonten ngarsanipun Gusti Allah mugi-mugi sedaya peparingipun ingkang sampun kagelar wonten alam donya ingkang tansah dipun ginakaken dinten dalu dhateng yanto sakeluarga sedaya saged mbarokahi langkung-langkung semara bumi sepindah ingkang dipun yanto sakeluarga wonten bumi dusun Buntul ugi semara bumi ingkang tansah dipun nambah dinten dalu dipun suwun sawaberkahipun mugi-mugi semara bumi ampun ngantos mbito kalani satmah Gusti Allah ingkang langkung pono dipun suwun saged tansah ngicari sedaya sukersan teke kantuna pinaringan bagas waras salajengipun tujuanipun yanto sakeluarga saged dipun keparengaken karana pikantuk berkah pangestu panjenengan sedayanipun. Ugi anggenipun adhet bali griya kangge ngayu mrinten dalu dumateng yanto sakeluarga saged nambah daya ageng ing ketentreman, karukunan sarta kelancaran anggenipun sami budidaya kecekapanipun dinten dalu salajengipun. Lan ugi dalu kalenggan menika yanto sakeluarga ngawontenaken ujuping penyuwunan para pinisepuh mestani wilujengan mugi-mugi tujuan wiwit ingkang karantam kala wingi ngantos saklajengipun sedaya diparingana ageng ing kawilujengan ampun ngantos wonten sambi kalanipun. Langkung-langkung dinten malem Jumat Legi menika ngawontenaken panyuwunan nyuwun wonten ngarsanipun Gusti Allah awit dinten ing pinjang yanto sekalian badhe ndewasakaken putranipun diwasa ingkang angka sepindah binjang-injang badhe ris dhateng dalebipun Pak Mantri mugi-mugi karana pikantuk berkah pangestu panjenengan bidal saking Guntur ngantos dumugi tujuan ngantos ing binjang dipun ris saged slamet wilujeng slamet to ingkang ris slamet to ingkang dipun ris satemah lare kala wau saged ingkang dipun wari paringi waras walya jati sajati satemah mulya saklajengipun mbok bilih ing mriku tasih nedeng-nedengipun mudi ngelmu wonten pangku pendidikan saged ingkang nindakaken satemah tujuanipun lari saksampunipun dipun diwasakaken dados lari ingkang utami saged tansah manut lan miturut tuntunan dhateng saking tiyang sepuhipun minggahipun mbah-mbahipun mugi-mugi karana pikantuk berkah pangestu panjenengan saged migunani dumateng bangsa lan negarinipun saged taat dumateng agaminipun. Ingkang sabab malekani wilujeng yanto sekalian minggahipun sabrayatipun awit dipun wilujengi mugi-mugi anggenipun monggo bali wisma tansah guyubipun sedaya saged nengenaken kawaspadanipun supados sedaya sedayanipun manggih rahayu manggih lancar menapa ingkang dados program tujuanipun yanto sabrayatipun sedayanipun. Ingkang sabab malih ugi kangge milujengi sedaya pirantos
ingkang kelar kangge atek penyembuhan napa dene pirantos Pak Dokter ingkang kangge resipun lari ing mangke sedaya dipun wilujengi mugi-mugi Gusti Allah tansah ngijabahi ngabulaken sedaya dayanipun saged mangke rahayu mangke wilujeng ngantos sak lajengipun ingkang sapamali warga masyarakat dusun Guntur gadhah keyakinan dalu kalenggan menika yantos sak warga nyuwun sawet berkahipun nggih menika ingkang kleres mula bukane wontenipun dusun Guntur dipun sawat suwuni sawat berkahipun mugi-mugi yantos sak warga saged merap kinabena saking rubet lan rubidanipun langkung-langkung lari ingkang badhe dipun islamaken wiwit kalenggan menika ngantos benjang-benjang ngantos sak lajengipun saged kalis ing rubida tinebena rubet-rubidanipun kantuna dipun caketaken tujuanipun lari ing benjangipun. Mugi karana pikantuk berkah pangestu panjenengan ugi pikantuk daya restunipun ingkang bakal kalawa Gusti Allah ngabulaken wiwit kalenggan menika ngantos sak lajengipun. Ingkang sapamali ugi kangge ngurmat wontenipun kumaraning petenan gangsal dinten 7 Saserulas wuku 3 dasa Windu sekawan Jating Arang kala dina paring kelan sakuburangipun awit menapa ing mriku dipun hormati awit yantos sak warga tasih treng tiyang Jawi nerusaken tinggalanipun para leluhur rinten dalu tansah liwati pasaran 5 dina 7 langkung-langkung lare badhe dipun islamaken liwat pasaran 5 dina 7 sedaya gadah kekirangan klepatanipun wiwit rempakipun selimah lampahipun setindak ingkang dipun sengaja lan boten dipun sengaja kathah klentunipun kalian keluarga lan kalian saksaminipun gesang langkung-langkung lare kathah klentunipun kalian sirian sepuhipun apa dene mbah-mbahipun mugi-mugi Gusti Allah tansah paring pangapura saklajengipun lare sakta mangke lancar gangsar tujuanipun langkung-langkung mbok bilih wonten sedaya Sukerta ingkang sampun bengawah wonten saklebeting pekarangan sak jawining pekarangan ingkang kelar dipun nggeni yantos sak warga ugi Sukerta ingkang sami kasandang lantaran penyunan dalu kalenggan menika mugi-mugi Gusti Allah tansah ngicali sedaya Sukerta icaling Sukerta kantuna dipun caketaken agenging kawilujengan sarta kathahing rejeki karana pikantuk berkah pangestu panjenengan sedayanipun. Dene mbantu kacat menganggenipun ngawontenaken rarakitan sambir mboten sanes kangge kintun doa dumateng para arwah ingkang sampun pinundhut sepindah dipun tujukaken para ahli kubur ugi dipun tujukaken dumateng mbah-mbahipun napa dene kadang waris sedaya ingkang sampun pinundhut arwah ingkang cerak ingkang tebih ingkang kerumatan lan mboten kerumatan dalu kalenggan menika badhe dipun kintun doa ing mangke nyuwun pasengkuyungan doa saking wasa imbin mugi-mugi sarta tumus dumateng para arwah satemah Gusti Allah tansah ngijabahi mugi-mugi dados berkat manungsa arwah ing satemah. Para arwah kala wau saged dipun suda siksane, jembar kubure, lepas turuke, saged dipun daku kaliyan umat lan pangeranipun. Masa wangsulipun yantos sak keluarga diparengana imbalan kaliyan Gusti Allah mugi-mugi anggenipun badhe gadhah tujuan mislamaken napa dene dewasaaken putranipun kala wau wiwit kalenggan ngantos salajengipun saged tansah slamet wilujeng lan salajengipun tujuanipun lare tujuan ingkang nuju dhateng kesainan saged kasembadan karana pikantuk berkah pangestu panjenengan sedayanipun. Pantu kacat menganggenipun ngawontenaken jeneng jangkep boten sanes ing mriku kangge nyuwun sawah berkahipun sedulur saking Bapa Biyu ingkang dipun mestani Kakang Kawah Kadhiari sepindah ingkang ngestoni dumateng lari badhe dipun islamaken ugi ingkang tansah ngestoni dumateng yantos sekalian minggahipun badhe berayatipun karana pikantuk daya restunipun sedulur saking Bapa Biyu sedaya kala wau saged tansah nengenaken kawaspadanipun supados anggenipun gadhah tujuan badhe tumindak wiwit sepecak ngantos sak denging tujuan saged kasembadan kanthi agenging kawilujenganipun. Dadine menggah anggenipun ngawontenaken tumpeng kempal boten sanes kangge nyuwun wonten ngarsanipun Gusti Allah. Mugi-mugi Gusti Allah tansah paring iman ingkang langkung kiyat. Mugi-mugi kebaling iman, mugi-mugi lare ampun ngantos nggih dewas kuwatir satemah anggenipun dewasaaken kalawa saged kasembadan satemah sedaya kalawa saged sami takwa wonten ngarsanipun Gusti Allah tansah manut lan miturut tuntunan ingkang dados keyakinanipun satemah Gusti Allah tansah paring barokah
wiwit kalenggan kok ngantos saklajengipun. Menawi pindah kangge njemaken dinten Jumat Legi ingkang kelar kangge risipun lari kala wau, sepindah kangge njemaken sari-sarining bumi geni banyu lan angin, ugi panutan sakembaran langkung-langkung kangge njemaken sedaya pirantos ingkang dipun ginakaken kangge nyambut damel Pak Yanto napa dene kangge atek panyuwunan sedaya dipun jemekaken raketing daya jemuk kantuna dayane raket lanipun saklajengipun menapa ingkang dados tujuanipun Yanto sakwarga sakto gumriyeng kempak saeka kapi karana pikantuk berkah pangestu panjenengan sedayanipun. Jenenganing ing mriku kang perlambang nyuwun wonten ngarsanipun Gusti Allah mugi-mugi Yanto sasampunipun nuntasi ingkang dados keyakinanipun milujenging putranipun, mugi-mugi sabibaripun ngawontenaken penyuwunan. Mugi-mugi Gusti Allah dipun suwun saged paring penggalih ingkang langkung menep sarta wening langkung-langkung lari kala wau satemah tujuan ingkang nuju dhateng kesairan saged sami jumbuh ingkang ginayuh rahayu ingkang sami tinemu sembodo ingkang sami dipun jangka karana pikantuk berkah pangestu panjenengan Gusti Allah ngijabahi ngantos saklajengipun. Kula kinten ngaten anggen kita ngikararaken kula cekapis manten mbok bilih wonten tureng ngambeng kiranging pangikararan kula boten sanes Gusti Allah ingkang langkung pono dipun suwun dumateng Yanto sakwarga ingkang nyuwun sawah berkah panjenengan tujuan ingkang nuju dhateng kesainan saged dipun kabulaken langkung-langkung mbok bilih wonten jar kalinggono ingkang sampun kalipan dina lantaran penyuwunan apa dene sedakon dalu kalenggan menika sedaya saged sah sempurna salajengipun kantun gangsal gampang tujuanipun. Kula kinten ngaten pangikaran saking kula doa kula nyuwun tulung dumateng wasa imin mugi-mugi doa saged tansah ndayani kawilujenganipun lare ingkang dipun islamaken napa dene Yanto sakwarga tujuan kang nuju dhateng kasaenanipun. Wedal sopapan kula semangkaaken sak cekapipun. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Rasulullah alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma hamdulillah fi majah. Anna laka hamdu amin. Allahumma